Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibtighai mardatillah wa lisyafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khulafai rasyidin al-mahdina sayyidina Abu Bakar sayyidina Umar sayyidina Utsman sayyidina Ali sayyidina Hasan wa Husain sayyidina Sayyid Hamzah wa jami' Ali Badrin wa jami' sahabati al-ansari wal muhajirin wa baqiyatus Rasulillah wa lahumul Fatihah. Ila qadrati jamil anbiya'i wal mursalin wal malaikatil muqarrabin wal awliya'i wal ulama'il amilin wasyuhada'i wassalihin wa jami' masyayikhina fiddin kusam atal musannifi kitab Sirul Asrar Syekh Abdul Qadir Jalani Qaddasallahu sirrul aziz wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ila khadrati jami'i masyayikhina alin jawi kusan kanjeng siunun gunung jati Cirebon Sesar Hidayatullah wa jami'i salasila ali Cirebon wa ila rojo Sulaiman la syakitati wa ila Sunani Giri wa ila Sunani Kalijogo wa ila Sunani Kudus wa ila jami'i awliya itisati usun ya Allah Syekh Khalil Bangkalan wa ila Syekh Asim Asari wa ila Syekh Ahmad Dalan wa ila Badal Halwarud Songol wa ila Bahmat Watu Songol wa ila Mahmad Bahmat wa Idawi Lasem wa ila Khadrati Ki Zinuddin Khasbullah wa ila Khadrati Ki Hamzah Mani Bidmani wa ila Khadrati Ki Abdul Fatah bin Ki Hamzah Mani wa ila Khadrati Ki Lutfil Hakim bin Ki Hamzah Mani wa ila Khadrati Pak Soleh bin Abdul Rahim wa ila Khadrati Ki Halimi bin Mutasir wa ila Khadrati Abah Hanam Sulaiman wa jami'i masyayikhina fiddin wa jami'i usulihim wa furu'ihim wa man intasaba ilaihim wa liman zara'a ilaihim wa liman talaqa ilaihim wa radiyallahu anhum wa lahumul Fatihah. Wa ila khadrati abaina wa ummatina wa jaddatina wa jami'i masyayikhina kusun ya Allah Ki Masud bin Sadam kusun ya Allah Ki Hamzah Matni kusun ya Allah Ki Hasan Bisri bin kusun ya Allah Bapak Widianto kusun ya Allah Sulam Taufik bin Hijani kusun ya Allah jami ikhwan-ikhwanina Darul Ihmah Mawil Qulub fi Majlis Alid Bali Raya semua morot duko jawal tulus wa jami ikhwanihim wa jami'i ahli baitihim wa jami'i talamitihim wa ila huquqil wajibati alaina wa ila jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat min ladun adama ila yaumil qiyamah syawlillah wa lahul Fatihah. Suratul ladzina melanjutkan kajian kitab Sirul Asrar yang masalah yang al-faslu asali sungasaro fi bayani toharoh melanjutkan halaman 66 Sirul Asrarnya kitab Sirul Asrar halamannya 66. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yambaghi lan sayukjo minal arifi saking wong kang makrifat apa sing prayoga ayah fadho yen to ngreksa sapa arif ngreksa taubatahu ing taubate arif min hadil afati saking ikilah pira-pira pancabaya litakunu supayane ana apa sing ana salatuhu salate ngarep ana iku tamatan kang sempurna
Kama kaya keterangan kola kang wus dawuh ing ma sapa sing dawuh Allahu Gusti Allah tabaraka wa taala. Kama kaya keterangan kola kang wus dawuh sapa Allahu Gusti Allah tabaraka wa taala dawuh hadama ing ikilah taubat tu aduna kang den janjeni sira sapa sira kabeh den janjeni likuli awabin kaduwe saben-saben wong kang tobat den janjeni hafidon ing oleh pangreksa pawudu dzahiri mongko utawi wudu kang bangsa dzahir iku waktun den wektu-wektu likuli yaumin kaduwe saben-saben sedina walailatin lan sewengi wa wuduul batini lan utawi wudu kang bangsa batin iku mu'abbadatun iku mu'abbadun den abadikan iku mu'abbadun den saklawas-lawase diabadikan gak ada batasnya ila nihayatil umri tumeka maring katoke umur wal muradu lan utawi kang den kersakaken bil ngumri kelawan umur iku ngumrud dunya umur kang bangsa donya wal akhirati lan umur kang bangsa akhirat li anna ngumrol batini krana temen setune ngumur kang bangsa batin iku lani hayata ora ana katok iku maujud lahu kaduwe umrol batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah la haula wala quwata illa billah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Yo dumateng sedaya jamaah majelis alim dari rakyat ingkang kula hormati. Langkung rumiyin monggo sareng-sareng ngaturaken syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Bilih dalu punika kula panjenengan tansah dipun paringi kesempatan yen menika kesempatan sehat, kesempatan sempat kelakul ilmi sinau bebarengan supados dados amaliyah kula panjenengan manfaat awit saking dunya dumugi akhirat. Kaping kalih sholawat dalah salam monggo sareng-sareng diaturaken dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugia kanthi wasilah sholawat dalah salam wau kula panjenengan sami tansah pinaringan syafaat dening Kanjeng Nabi awit dunya inggih menika arupi syariat Islam dumugi akhirat sakmangke sesarengan sesandingan kalih baginda Nabi Muhammad kanthi waosan sholawat. Jadi nek sholawat itu ternyata alat untuk menyambungkan hati kita kepada Kanjeng Nabi. Tanpa ada sholawat mustahil kita bisa ketemu Allah. Tapi mriki dalu niki nglajengaken pangaosan sing minggu riyin inggih menika bab toharoh sesuci atau bersih kang kantun sakedik malih rampung ning babe mungkin dilanjut sekedik malih napa-napa. Jadi kang aran toharoh niku wonten rong macam jenis. Satu toharoh syariat, dua toharoh toreko. Toharoh syariat pripun? Yaitu kelawan musuh pira-pira anggota badan jasmani. Ning nek toharoe ati iku isone hasil kudu kelawan tobat talqin lan tasbihatul qalbi. Nek mboten niku mboten saged. Iki dipunlajengaken bismillahirrahmanirrahim qala musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumil
Kama qala Allahu tabaraka wa ta'ala hada matu'iduna likulli awabin hafidu fawudu udohiri waktun. Kama qala waya keterangan kaya perintah qala kang wis dawuh sapa Allah Gusti Allah tabaraka kang maha mundak-mundaki barokah sapa Allah taala wa ta'ala lan Allah. Hada ma utawi ikilah perkara tu'iduna kang den sediaaken kang dicawisaken kanggone wong-wong sing tohir likulli awabin keduwene wong kang saben-saben wong kang tobat awabin lu tobat tapi itu maka bakal dijaga sapa awabin wudu dohir sing diarani wudu dohir menika di waktu. Jadi sepinten ping pinten Mas Supri wudu deh. Ping 5 ping 10. Atau ping 1. Ora masalah. Jadi kita tidak memaksa orang untuk kudu ngene mboten asal lho Mas. Wah kudu semua enggak kena. Jadi sekalipun wong kuwi ngaku Islam tapi durung sempurna syariat Islam, kita tidak boleh menghakimi dengan hukum kita sendiri. Allah punya ketetapan, Allah punya kepastian, qada dan qadar. Ada rahasia tersendiri. Orang mungkin mau beneran rahasia. Gusti Allah sing boleh ngerti. Kenapa tidak boleh menghukumi orang? Karena kok nek wis menghukumi wong, ini salah, ibadahmu ini gak pas. Ora apik, dan niku mengke justru awake dhewe sing ketok apik iki malah entuke salah. Datang mriki Gusti Allah ngendikane ma tu'iduna likulli awabin hafidun. Setiap orang yang bertobat kepada Allah itu disediakan tempat-tempat atau untuk keamanane wong sing tobat. Ning ngendi wae sing ngawit dunya sampai akhirat kuwi sing jaga langsung Gusti Allah ngoten lho Mas Edi. Dadi ra asa pikiran. Apa wae nek ketika awake dhewe iki tetep ditanamkan rasa tobat dalam hati. Problem apapun itu sebagai syarat untuk kita lebih mendekatkan diri kepada Allah. Probleme manusia kan beda-beda. Enek sing wong uripe melarat dengan sarana kemelaratan jadi cedak keparat eling karo Gusti Allah. Enek sing sarana kelawan sugih bondo donya dadekke parete karo Gusti Allah, seneng amal. Niku kan kabeh diarani coban niku nggih ngoten niku. Enek dicoba karo ujian melarat, enek dicoba karo ujian datang mriki sing namine wudu dohir inggih menika fa wudu dohir iku waktu pun waktu-waktu contohnya sholat 5 waktu arep ngakoni kedah wudu arep maca Quran wudu arep mlebu endi Mekah wudu suci diantaranya seperti itu. Nah wal muradu likuli yaumin wa lailatin di waktu-waktu setiap malam dan setiap harinya. Maka lebih baik kita setiap hari dan setiap malam punya wudu, tidak batal alias diistiqomahnya. Wa wudu'ul batin utawi sing diarani wudu batin iku mu'abbadun dilanggengaken dilestarikan ila nihayatil umri tumeka maring katok-katoke umur. Nah, umur ki umure sinten? Apa umure awake dhewe berarti rampung. Wal muradu sing diarani katok umur iku bil umri umrad dunya. Kelawan umure suwene jagat raya nih iki dunya. Wal akhirati lan kelawan umure akhirat, maka wajib tetap yang namanya toharoh batin dari semenjak hidup di dunia sampai akhirat.
sing urip napane ati diberseni kelawan tobat mulai mboten napa-napa. Wong jenenge manungsa makal kotok wanisan kan tempatnya salah karo luput karo lali dan tobat mulai kan ngoten. Terus teng mriki diarani bil umri dunya wal akhirah. Tobat niku alias sesuci batin niku waktune minat dunya ilal akhirah umur ora kena ning dunya. Nek wis ning dunyane lanyah teko kono iki tetep berjalan. Maka tuan detail kan bahas yang namanya ada pertanyaan what sirotol mustaqim pripun Mas liwat carane ben selamat. Pun yang kono piye? Penentuanmu di sini bukan di sana. Ya nanti. Penentuan what sirotol mustaqim itu di sini bukan di sana. Di sana kita sekedar hanya sudah lewat. Persyaratannya harus dilengkapi di alam dunia ini. Wat siratal mustaqim isine enek itu endi wajib, haram, sunah, wenang, makruh, sah, batal. Nek iso nglakoni pitung perkara iki, iso nglakoni wajib, iso ninggalke perkara sing haram, iso nglakoni sunahe, iso jalake makruh sekedare lan ninggal atau iso nglakoni mubah sing wenang lan sah lan batal. Engko nang kono kaya kilat sendiri. Dudu kok siratal mustaqim rambut siji belas dan pitu ning kono. Iku sanepan cara wong Jawa. Iya, kenyataane yo ning kene. Abot memang liwat. Abot contone ndi? Abot ngliwati wajib. Nglakoni wajib ki abot nek ora dikersakne Gusti Allah. Ninggal haram nek ora dikei kekuatan Gusti Allah maka tidak bisa. Jadi nek wong cek taat wae berarti sing nglakoni ya Gusti Allah. Nek cek maksiat atau durung iso taat, cek salah wae. Ya memang Gusti Allah durung ngeki kekuatan kanggo ibadah alias taat. Jadi ampun sentimen ning wong sing durung taat. Kula pesen-pesen aja duwe rasa keting ning sing tenang. Engko ngrusak ati amaliyah kula panjenengan sing rina dalu lakoni ternyata kosong belum keenek hasil alias wae. Bismillahirrahmanirrahim. Al-batinu karena kang aran li ana umrul batini karena setuhune umur batin iku lani hayatun tidak ada ujungnya kecuali akhirat orang mau ning dunya kita. Karena apa? Yang namanya batin alias alam roh itu di sana. Ini cuma alam dunia. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ar-rabiul asyara fi bayani salat syariat wa tarekat. Sa imite ya kan selama. Iya, siap. Santai dulu. Itu sih. Ambilnya telat. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza utawi ikilah angkit kang bakal den ngendikaken dening Mbah Ki Musonep iku al-faslur rabiu ngasara. Pasal kang kaping 14 fi bayani sholatis syariati kang tetep ing dalem mertelakaken jelasaken salat kang bangsa syariat. Wa tariqati lan salat kang bangsa tareqah kados pundi pangandikane Mbah Ki Musonep. Fa amma sholatus syariati mongko anapun utawi salat kang bangsa syariat iku faqad ulimat mongko yekti temen-temen Gustin kaweruhi apa sholatus syariat biqolihi kelawan dawuh Gusti Allah taala dawuh hafizu ala sholawati wa sholatil wusta dawuh hafizu ala sholawati wa sholatil wusta
hafizu padha ngreksa sapa sira kabeh ngreksa ngalas sholawati ing atase pira-pira salat kang fardhu wa sholatil wusta lan ngreswa sapa sira kabeh ing atase salat kang bangsa wusta kang bangsa tarekah kang bangsa ati. Wusta iki nang kene maknane tengah ya, tengah berarti ati. Wal muradu lan utahi kang den kersakaken min sholati syariati saking salat kang bangsa syariat iku arkanun ana pira-pira rukun sifate arkan sifate rukun al jawahiru kang bangsa pira-pira anggotane awak anggotane badan al-zohi rotu kang pertelo salat jasmani maksudnya ngono kuwi. Ikharokatin kelawan pira-pira gerakane al jasmaniyati kang bangsa jasad kang bangsa raga. Bayane minal qiyami nyatane saking ngadeg. Wal qiraati lan maca. War ruku'i lan ruku' wasujudi lan sujud wal qu'udi lan lungguh wasauti lan swara wa alfadhi lan pira-pira lafat waliza lan krana arai mengkono-mengkono salatu apa kuwi mau salatu syariat jama'uha ngumpulaken sapa ingsun Mbah Ki Musonep ha ing salatu sing apa kuwi ing apa ya ing salatu syariat ngumpulaken biladil jam'i kelawan lafate ngumpulaken lafal jam'i lafal jamak lafal sing ngumpulaken biqouli ta'ala kelawan dawuh Gusti Allah taala dawuh hafizu ala sholawati lafat hafizu ala sholawati wa amma sholatu tarekati lan siji anapun utawi salat kang bangsa tarekah iku fahya mongko utawi sholatu tarekah iku sholatul qalbi salat kang bangsa ati sifate sholatul qalbi muabbadatun kang den abadikan kang den langgengaken kang sing sak lawas-lawase lawas Pakot ngulimat mongko yekti temen-temen wusdin kawuri apa sholatul qalbi sholatul tarekah mau bihadil ayati kelawan ikilah ayat was sholatil wusta ayat was sholatil wusta ya utawi sholatul wusta iku sholatul qalbi salat kang bangsa ati li anal kolba korona temen sutune ati iku khulika wus den dadiaken apa ati den dadiaken nang di wasotil jasad di ing dalem tengah-tengahe jasad bainal yamini ing dalem antarane arah menengen wasimali lan arah mengiwa wa bainal ula lan ing dalem antarane arai mendhuwur wasupla lan arai mengisor wa baina sa'adati lan ing dalem antarane arai bejo kemayangan wasaqowati lan arai cilaka kamakola ila akhiri. Mas Ando semangka ning tokes iki irisen. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fasl Rabi Asyara pasal sing nomor 14 iku fi bayani salat syariat wa tarekah. Jelasne salat syariat kali salat tarekah. Teng mriku fa ammas syariatu fa ammas salatu syariati adapun utawi salat syariat iku fakot ulimat bisa dikaweruhi bisa dipahami biqaulihi ta'ala kelawan dawuh atau perintah Allah. Al-Qur'ane pripun pengandikane Gusti Allah
hafidu ala sholawati wassolatil wusta. Iki teng Al-Qur'an enten niku surat apa kula nggih. Ora kelingan Kang Sulam yo lali ya. Ya Kang Sulam. Kalian Nah ayat. Sing genah surate 114 surat teng Al-Qur'an. Datang mriki dawuh Gusti Allah teng Al-Qur'an hafidu ala sholawati wassolatil wusta. Hafidu padha njaga sira kabeh. Awake dhewe iki dikongkon Gusti Allah kongkon jaga ala sholawati ing atase salat limang waktu ala sholawati iki isine jamak itu lebih dari satu. Nah teng mriki isine 5. Isine jamak iki jamak taksir alamatnya anak huruf alif karo makane nek ngaji gak ketemu. Mula nek makna ning terjemahan umum sing memaknai hafidu ala sholawati wa sholatil wusta, salat sing tengah-tengah iku dimaknani menurut syariat dimaknani duhur atau ngasah. Sah-sah saja karena apa? Pemahamane ilmune ya saka semua. Dan nek menurut kitab teng mriki benten wal muradu minas sholati syariat sing dikarepne salat syariat niku sing pripun? Arkanul jawahiri pira-pira rukune anggota ad-dhahirati kang bangsa dohir rukune enek rukune biharkatin kelawan pira-pira gerakan al-jismaniyati kang bangsa badan jasmani gerak. Itu dinamakan salat syariat. Allahu akbar. Isinya diantaranya apa? Beberapa rukun. Contohnya pundi minal qiyami ngadeg. Salat syariat itu kudu enek ngadeg nek ra kuat karo linggih ra kuat meneh karo slonjor gak kuat karo gak miring ra kuat ya semua. Ra kuat meneh salam mun ya Pak. Makanya salat syariat itu ribetnya kudu memenuhi syarat rukun secara gerakan dan syarat rukun secara toharoh kudu. Datang lagi sindiarani sholat syariat mau kelawan gerakan bangsa jasmani. Yaiku minal qiyami saking ngadeg wal qiraati karo maca surat-surat. Nek iso to, nek ra iso cukup bismillah. Utawa nek ra iso bismillah manut imam rampung. Nyintil imam rampung. Maka dari itu lebih baik kita ikut imam. Terus wal qiyam wal qiraatu war ruku'u lan ruku' was sujudu sujud. Iki salat syariat ya bagian seperti itu. Wal pengudu lenggah was sautu lan nyuwara wal alfadu lan utawi pira-pira lafaz wa lidah isma'iha wal alfadu walida jam'iha bilaftil jam'i bikoli itu wasolatil wusta mau hafidu ala sholawati sudah ada kalimat jamak maka sudah mencakup yang namanya sholat 5 waktu. Memiliki benten mulai wasolatil wusta bikoli ta'ala hafidu ala sholawati wa ammas sholatu torekot. Nah ini sing jarani sholat torekot fahiyya apa sing jarani sholat torekotku fahiyya sholatul kolbi sholat atau ngadepe ati mu'abbadatun kan dilanggengaken tidak ada waktu dan tempat kapan dan dimanapun boleh. Itu namanya sholat torekot alias sholate ati bihadihil ayati kelawan ikilah ayat was sholatil wusta. Maknane wusta iku ati tengah-tengah dan mau ampun mungkin ampun bingung. Mungkin sewaktu-waktu jenengan krungu sholatil wusta diarani sholat luhur utawa ngasar, ya wis kemampuannya memaknani seperti itu. Cuma pada kenyataannya di dalam kitab Sirul Asrar ini dijelaskan
Sholat wusta itu adalah sholatnya ati alias dikir. Makanya tidak dikatakan sholat di mana panjenengan sholat mau nek atine ora melu hadir apa meneh kusuk. Gak iso kusuk ini hati. Nek swara ya krungu, nek barang liwat ya kedelok. Niku wis sifate badan jasmani. Terus dia sholatul qalbi li anal qalba setune atiku khulika didadekaken ing Gusti Allah. Ati didadekne Gusti Allah fi wastil jasadi ing dalam tengah-tengah jasad dari kan hati. Baina yamini ing dalam antarane arah tengen wasimalilan arah kiwa. Wa bainal alilan ing dalam antarane dhuwur wasufla lan ngisor. Dhuwur kene enek, ngisor enek. Berarti ati ning tengah. Makanya wong nek ngucapkan sabar sing sabar sampai ngelus-ngelus duduk ya karena ati iki manggone ning lingkup dodo wisudur ing dalem ati. Wasufla wa baina sa'adati lan menenge ati iku di antarane sa'adah itu kebejonan, keuntungan, wasaqawati lan kecelakaan. Artinya yang menentukan bejo utawa cilakane kuwi mau menungso iki adalah atine. Madhep apa boten karo Gusti Allah, walaupun pas ibadah kadang awake dhewe yo gak madhep karo Gusti Allah ngoten. Malah ngadepe karo sing karepe karo sanese Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kama qala alaihi salatu wassalam. Inna quluba bani adama baina asabi'il min asabi'ir rahman. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.